swantine tansah dieling-e wis wancine podo nindakake aten wis kumandhang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran sholat hati kakak ing agomo limang wektu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing kumaknina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar sholat sayang ingat joget tidak mungkar maghrib lan isya dan kepen prayogane ditambah sholat sunai jo sembrono iku perintah agomo kelingono ning dunya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga aten wis kumandhang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran sholat hati cakak ing agomo limang wektu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing kumaknina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar sholat sayang ingat toke tindak mungkar suwarga.